suara gue baru pulang dari Jakarta. Iya, gue habis menangin itu. Menangin awards itu. Selamat. Lu gak tahu? Gue habis menang tau. Saya ucapkan selamat ya. Terus ayo pinter suarane apik. Tah. Aja ngono toh ah. Aku malu. Oh, malu. Bisa pacaran sama Mas Dendi sudah berapa hari? 2 tahun berapa hari? Tekon ku lho berapa hari? Sama lek bener-bener cinta berarti sama ngitungi. Loh. Bocah iki kok piye to? Padha-padha mlaku-mlaku to, aku nggawa kanca sampean nggawa kanca. Akhirnya ada simpangan nabrak ngono. Nah, ngene ngene. Ah. Oh, sebutan saja ini lho. Walang. Salam. Saya tampilkan, akan saya panggil yang panjenengan tunggu-tunggu dari kemarin. Oke, dari kemarin. Yuk, kita panggilkan artis cilik kita, owner dari Mayangkara. Siapa dia? Siapa? Sing bantal. Semangat. Kita panggilkan. Siapa dia? Siapa dia? Siapa dia? Pak Bambang yang saya duwe ke lho. Beri tepuk tangan yang meriah. Kita panggilkan Niken Salindri. Sugeng dalu nak. Halo Mas Bambang. Melek. Iya. buat nikah. Tresnaku suci upayani tatan balen jeni. Wes. Sudah. Tepuk tangan buat nikah Salindri. Sun. Biasa orang nganggo ngono. Biasa kan wis nikah. Itu terakhirnya ada gitunya. Ah lu mah enggak tahu lu. Iya, tapi aja ngene-ngene tangannya. Oke. Nah. Iya. Ini kamu tahu nggak? apa? Gue tadi waktu nyanyi ini tuh tahu nggak? Kenapa emang? Gue baru bisa nada falset. Masa sih? Iya anjir. Iya anjir. Anjir panganan apa tuh anjir? Anjir apa tanda?
Anjir itu iya anjay gitu. Oh, itu bahasa Jakarta. Oh, bahasa Jakarta. Iya. Oh, baru kali ini suara gue baru pulang dari Jakarta. Iya, gue habis menangin itu. Menangin awards itu. Selamat. Lu gak tahu? Gue habis menang tahu. Saya ucapkan selamat ya. Seneng banget gue. Ayo. Tahu gak perasaan lo? Perasaan mungkin biasa ya, no? Mau tambahin gak? Saya tuh bangga dengan kamu, loh. Saya ingin mengucapkan sebagai mewakili teman-teman Mayangkara, mengucapkan minal aidin wal faizin. Orang wayang. Mengucapkan selamat ya, no. Iya. Muga-muga karirmu tetap melejit. Amin, amin. Eling-elingen semakin tinggi, pohon semakin goncangannya semakin luar biasa. Dijogo kesehatane, iya. dijogo sembarange ya, no ya. Iya, Mas Bambang. Kanca-kanca ora iso ngowe apa-apa kejaba mung donga. Wong Iya. arep ngowahi nggih mangane ya bingung ngono. Dadi ngowahi mek donga ya. Iya. Wes muga-muga melesat karirmu. Amin. Dan warga Kediri tentunya bangga kepada Niken Salindri. Iya. Bisa membawa ke ranah nasional bahkan internasional. Amin. Tepuk tangan buat Niken Salindri. Oh. Seneng ya? Kak Patek. Ora duwite masalahnya. Ngene lho. Ora kok Masa perkara. mek diwehi piala tok. Lho, ngene lho, Nok. Piye ora kok perkara duit itu wujud apresiasi. Lah lek pengen dadi duit go pegadaian. Dadi duit kok gadekne. Lek payu, lek ora. Payu. Tapi lek kowe gak isin lho mosok Niken Salindri coba pegadaian. Lah iya. Lah iya, wis gak apa-apa disyukuri. Ya. Tapi kalau aku itu tadi nggak menang, aku ya akan sedih. Lah iya musuhmu lo berat semua. Iya. Kajaba sampean ki jek bocah iso ngalahke artis-artis ning kono. Iya, makasih ya, Mas. Iya, aku ya bombong ya seneng no. Iya. Ngene iki arep ngowahi ya bingung ngowahi apa mung doa. Mobil. Gak usah akeh-akeh mobil. Kowe ngerti dhewe ngaku numpak motor kok. Kowe ngerti dhewe to. Mangkane to ndek iki bar entuk saweran akeh Wis meneng ayo lagune apa? Kowe oleh kok. ndak diwene bojone. Wis iki. Ngono wi. Kowe iki lagi. Malam hari ini Ya. kita Acaranya wedding. Ini Selamat Mbak Kiki. menerima bentuk baru. Wedding kok bentuk baru to, Nak. Manten dudu sunat. Manten jenenge Lah yo bentuk keluarga baru gimana sih? Oh iya bener. Iya, Bener, sing iya. maune kuwi mau Mbak nganten karo Joko bapak Prawan. ibuke. Kuwi mau malih menerima keluarga baru, malih sak bendinane karo Mas nganten. Ya Allah kok tambah pinter ngono. Aku asa weneng tambah pinter ngono lho. Bocah kok tambah pinter ngono Bocah tintang terus bocah kok ngono. Aku seneng lho. Wis ayo pinter suarane apik. Aja ngono to Aku malu. Oh malu ya wis Malu, nggak mau. Enggak mau ya wis. Udah cantik-cantik gini Iya. mosok dikon. Nah, Oke, enak malah ya, Mas. Ya, Ya, ngantene. dongane ngantene Mbak Vira dan juga Mas Ihsan. Piramu. Kuwi mantan kapan kuwi? Mbok, Kuwi ndek ini. Iki saya mantan Mbak Kiki Mbak Kiki. karo Mas Dandi. Karo Mas Dandi. Kiki, do you love me? Are you crazy? Iya kayak lagu TikTok. Kok ngono jajal-jajal. Mah. Kiki. Mah. I am stupid. Yes, you stupid. Kiki. Mbak Kiki dan juga Mas Dendi, semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Semoga langgeng. Amin. Sampai akhir hayat hanya maut yang memisahkan. Amin. Semoga dihindarkan dari bencana longsor, banjir, anemia, tipes, DB, demam berdarah, paracetamol. Tobat paracetamol bareng. Dongane, Mas. Maksudnya dijauhkan dari Semua- mara bayang ngono lho, ora mbok sebutnya siji-siji. Ya Semua- sewengi ngono. Jadi bencana dijauhkan dari musibah ngono lho. Dan diberikan kesehatan. Nyocot ya.
Semoga berbahagia selalu dengan adanya keluarga baru, dengan adanya pasangan baru kita hidup bersama. Kita harus saling memaafkan, saling mencintai, saling menyayangi, saling toleransi. Tidak boleh ada KDRT satu sama lain. Weroh wujudnya sing terus saling mencintai, saling menyayangi, balik neh. Saling mengasihi, Balik neh Jarno. Saling toleransi, dan saling menyayangi. Balik neh mulak kan. Nah, yang penting ki ngono kuwi wong bojoan ki kudu saling menyayangi. Betul. Kita tuh tidak boleh hidup bersama, tapi kita itu harus hidup seia sekata. Iya toh, kita tidak bisa hidup bersama. Kita tidak boleh hidup bersama. Angel menomang jelani. Maksudku ini ngati ngono. Iya. Utek ini. Iya nih tanganmu kayak giring cempe. Anu, iki nggo Pak Kapolsek ra sida munggah lho. Wis ora apa-apa. Mergo wedi. Ora apa-apa. Pak Kapolsek Pak Kapolsek lek ora nggawa dompet ora oleh munggah. Pon nggih. Pon ta? Percaya kali kula mboten. Nggawa tok lho Pak, nggawa tok. Jek awales nyandak tali goci. Lah iki kok tengah-tengah. Pripun Pak Kapolsek siap maju? Monggo, monggo. Lah iya. Siap maju, Pak. Pak Kapolsek timbalono. Pak Kapolsek namine sinten? Loh, tekono jenenge sapa lho kene kandung nyanyi ora mbok tekoni yo. Balik Pak Ardian Wahyudi. Pak Kapolsek namine sinten? Nyanyi yo. Sampe tak candhak tauteng gitu lho. Mangsaku. Awak dhewe iki mung loro, Mas. Iya ya. Nyen. Ayo meneng. Sabar. Melok rene apa piye? Sabar. Dudu rombongan. Kalau Jan. inallah masuk. Birin sekali merdeka tetap merdeka. Merdeka. Duduk. Sampeyan nyambung guyu, Bu. Loh, wong seneng mbok seneni to, Nok. Iya. Bocah oho. Loh, sampeyan nyambung guyu, Mas. Mbokmu yo ben golek hiburan mbokmu. Iya. Iya. Golek aku wani malah candak tali gociku teng. Yantur lebone kolam koi. Ya. Pak Kapolsek namine sinten? Pak Kapolsek namine Pak Ardian Wahyudi. Pak Wahyudi asline pundi? Asline Pak Wahyudi Kediri. Pak Wahyudi wis duwe bojo. Ayo. Jawaban. Aku ora apa Pak. Bojone ayu ra melok rene. Aku ora ro. Lah iya. Ngono. Hop, jawabane ngono. Heeh no. Pak Wai. Lah tekono sik bojone melok ora. Bojone melu, Pak. Pak. Totot Bapak Kapolsek istriku jamane Pak. Bapak. Ora bener. Pak Wahyudi ranggawa bojo. Pak Wahyudi monggo mriki. Pak Wahyudi bersama teman-teman mengamankan kita semua. Pak Wahyudi bagus sekali. Pak Wahyudi gendang ya rene. Apa aku sing rono Pak Wahyudi. Pak Wahyudi lek ora ndang tak tewu, Pak. Tak candhak tali gocine. Tak tewu teng. Delosor. Kapolsek buat delosor. Ora masalah. Monggo. Wah iki. Aduh, Mas. Weh. Kok nggowo Ngejak kanca? tentara. Ngejak tentara, Mas. Urusanmu kan. Mas. Mas. Pak Wahyudi kae jojo. Pak Wahyudi rawani dhewe. Wani ngejak karo Kancane. Apa? Kaliye. Oi. Tibake kancane padha gedine. Tibake kancane koyo
Ayo. Ayo apa? Beri Pak. Ayo berkudara. Todot, semua nyaman Pak. Pak nyadong duka. Berkudara obesitas. Ya. Gua cuma jarak. Bapak niki namine sinten Pak? Namine Bapak Pak Main. Jenenge Pak Main. Patra jenenge Pak Main. Mana lho? Sampeyan main apa Pak? Selat apa judi? Main. Kowe ngolah takak. Iki anak tol-tolae, Main. Main. Saya Pak, namine KTP jenengan sinten? Ya Pak Main kuwi lho. Main to. Lah jombo guyu dikecak sirahmu. Monggo Pak Janto. Lah Pak saya dian pas zaman sekolah ulangan lho. Napa? Terus gurune pernah yo bingung. Lah kok bingung? Main. Wong maksudnya mah dolan itu to. Main apa? Main. Oh iya. Ngapunten lho Pak nggih. Main. Ngapunten ya Pak. Jangan aneh lho Mas. Yo. Oh ya kirane Pak. Ngapunten ya Pak. Nggih ngapunten. Bapak niki namine sinten Pak? Pak Kapolsek yo iki. Pak. Jawab Pak. Sampe iki ditekoni Pak Kapolsek iki. Pak Wahyudi. Aku tekon lho Mas. Ya yo. Aku tekon nggih lagu kudune nek Pak Wahyudi jawab nggih lagu to. Sampe nak menengi maksudnya sampean iki piye Pak? Sabar. Sabar. Sampeyan iku kudune nyanyi Pak. Iki Pak Kapolsek aja. Ayo. Jenengan namine Pak Anam. Pak Anam. Suka menanam. Pak Anam daleme pundi? Pak Anam Daleme Kediri mriki. Wis aku capek aku. Selaku ya Nam. Bapak. Yo kabeh bapak ora Bapak. Salim. Bapak nggih sugeng dalu sugeng rawuh. Matur sembah nuwun. Kowe iki tamu malah sugeng rawuh to. Hah? Sing mengucapkan selamat datang kudune bapake, ora kok awake dhewe dayo terus sugeng rawuh. Bocah ki men to. Adewe iki ning kene diundang berarti awake dhewe tamu. Awak dhewe diundang karo sapa? Lho, Bapak Supri. Lah Pak Supri to? Heeh. Lah Pak Supri kan ngundang Pak Kapolsek yo an. Lah iya, Lah iya. berarti awak Adewe ning kene padha tamune Pak. Ngono lho. Kok sampean aku ngomong sugeng rawuh sampean menengae nyapa Pak? Yo kalem kok bangga mbok seneni. Iki Pak Kapolsek. Jane yo dijawab. Sampean nak menengae nyapa Pak? Entekan kata-kata sampean. Wah. Ora iso banyol sampean. Kalem Wah, mentang-mentang sampean lemu, gede dhuwur. Ora wani sampean tambah aku. Wah. Ngapunten Pak nggih. Aku nak gumis lho Mas lek enek. Mlorot, Pak. Pola. Monggo Pak. Monggo Pak. Bapak Wahyudi. Badhe ngaturaken sepatah dua patah. Sitok ae sepatah-patah kok. Oke, terima kasih Mbak Niken Salendri. Nggih, Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaulah ngapur, Pak. Yang terhormat Bapak dan Ramil atau yang mewakili, yang terhormat Bapak Camat atau yang mewakili, serta Babinsa Babin Kamtipmas, yang terhormat Bapak yang punya hajat, Pak Supriantono, kami mengucapkan selamat Mbak Elisa dan Mas Dendi, semoga menjadi keluarga sakinah wa warahmah. Pada kesempatan malam hari ini kami dari Muspika Gurah, ya, Muspika Gurah menyampaikan himbauan Kamtipmas yang pertama, pengunjung hati-hati dalam barang bawaannya, nanti jangan sampai pada saat sudah asik lupa HP, dompet, ya, apalagi silakan nanti untuk penitipan sepeda motornya, jangan lupa kepleknya disimpan, jangan lupa nanti jangan sampai hilang ya sepeda motornya. Itu yang pertama. Jangan lupa
putra putrinya diawasi. Jangan sampai nanti putra putrinya jenengan lihat nonton putra putrinya hilang. Yang kedua, jika ada yang menggunakan pakaian perguruan, ya, tidak ada yang menggunakan pakaian perguruan, silakan pakaian perguruan baik atribut maupun kaos yang lainnya silakan, atau mungkin bendera ditiadakan, dilipat atau dicopot, disimpan. Jangan sampai menimbulkan keributan. Yang terakhir, pada saat pulang nantinya silakan dicek kembali barang bawaannya dan hati-hati di jalan, karena ini malam minggu, ini malam minggu menjelang tahun baru. Malam ini ada 3 kegiatan yang bersamaan. Kami dari New Muspika, dari Pak Dan Ramil, Pak Camat, Babinsa, Babin Kamtipmas, dari kepolisian, kita malam ini melaksanakan giat pengamanan. Kita berdoa bersama-sama, mudah-mudahan situasi Gurah selalu aman, kondusif. Allahumma amin. Kami kira itu dapat kami sampaikan malam ini. Ini tadi dari Pak Anam, kami ada diberikan kesempatan untuk nyanyi. Sebenarnya nggak bisa nyanyi ya, tapi ya karena ada kesempatan Pak dari Muspika, mudah-mudahan kami bisa nyanyi di atas nanti dengan Mbak Niken Salendri. Mbak Niken Salendri, ya, matur suwun atas kesempatannya bisa bertemu. Biasanya ketemunya hanya di CD saja ya. Oh, teng CD. Di layar kaca Oh, saja. teng YouTube, Pak. YouTube. CD. YouTube. Nah, ini. Pak Kapolsek saya mirsani CD. Monggo, Pak. Sampun. Seneng Pak, nggih perasaane seneng nggih. Alhamdulillah, mudah-mudahan nantinya situasi aman, kondusif, dan acara ini berjalan dengan lancar. Amin, Pak. Terima kasih. Oke, mau mempersembahkan lagu tadi jadi, Pak. Oke, lagunya Dumes. Dumes saja. Ya. Oh, iya. Dumes aku. Oke, bersama Pak Kapolsek tentunya untuk memeriahkan di acara pada malam hari ini wedding party of Elsa dan juga Dandi. Ada Mayangkara dan juga ada Niken Salindri dan juga Pak Kapolsek dan juga Bapak Babinsa. Dumes sih biar dumes harale. Sesuk kelingan mana? Ape kenangan sing tau dilakoni, kebayang-bayang nganti kekowo mimpi. Wanita. iso gawe nyaman. Kurang tinggi. Kurang dhuwur. Bapak Cobi Pak, seberapa? Sesuk, coba suaranya. Gak suaranya gini. Coba. Isesuk, sap gitu. Isesuk, sap gitu ya. Coba. Isesuk kali. Kaya lagi wingi awak dhewe iso ngobrol takkan newani krasa sliramu wong sing paling gemati. Ora nyangka kowe sing paling ngelarani. Ya, mari kita nyanyi sama-sama. Mudah-mudahan semuanya diberikan kesehatan, keselamatan, sukses selalu. Amin. Yuk kita. Pak Anam, Bapak Matur Sembah Nuwun, Pak Main, terima kasih. Nopo to Pak, repot mawon. Wah, jenengan nyanyi ini seneng dadak nyanyi bareng. Lho Pak, kok mek samono, Pak? Lah nggih, Pak disyukuri. Iya Mas, kok aku mek guyon to. Guyon ya, heeh. Ngondi nyusul. Uga mesti Pak Main ora, Pak Anam ora. Lah Pak Main kok gojloki terus. Wis dicontoni karo Pak Kapolsek. Yudi. Iya. Gak apa-apa Pak. Kok. Niken itu pokoknya Pak Main naik, Pak
Pak Anam naik, Pak Wahyudi naik, Ya. itu Niken sudah bungah Seneng. sekali. Iya. Karena itu termasuk Apresiasi. iya, Ya. berarti Pak Main, Pak Anam, Pak Wahyudi itu sangat peduli sekali karo Niken, ya toh. sama budaya seni, sama Niken, Niken sama juga. masyarakat sini. Dan juga keamanan seluruh Iya, kecamatan. berarti kengko izinnya nganti jam 1 Mas. Maino Dewi. Nah, ini Ya. ya kurang afdol Kenapa? bila mana mempelai berdua tidak naik dan juga Oh, ibu boleh. dan bapak mungkin monggo Ya. Mbak Kiki dan juga Mas Dandi dan juga Ibu Yatini dan Kiki. juga Bapak Supriyantono Mbak mbok Kiki bilih kersa sama munggah, Mas monggo. Dandi. Bersama Ibu mungkin sama Bersama Bapak Ibu. monggo. Oh Ibu mboten namun mempelai berdua. Oke monggo. Yuk mempelai berdua ditabui. Monggo ditabui Mas diserempeki Mana? untuk mempelai berdua. Belum tondang. Yo. Monggo Mbak Elisa dan juga Mas Dandi. Ibu mana? Ibu mboten kersa. Oh, ya udah. Agak sini. Ya udah, ya udah. Sini, Pak. Gila. Mirip. Mas Dandar, Mas Bambang, mirip klambine padha irenge. Kok klambine? Ya lek wajah ya adoh to Mas, Mas kok Amerika Kediri. Aku kurang elek piye dadi wong lanang. Loh, nemen. Iya. Aku Ini nak. kepara nyongot. Kepara nyoto. Wis kepara nyongot. Sampean kepara nyongot iki sampean iki wis ganteng. Bagine wong sing buta. Cahitan lah. Cinta itu buta. Betul. Bojomu saking cintane buta. Meneng. Atine buta. Buta. Sing gelem ya mek ketok. Selamat malam. Ngono ya cek mbok tinggal ya Mas, mbok tinggal tanggapan. Lah ngono lho kenang ngono. Bejo. Kena marahi ya mesti. Ora, Iya, iya. lah bener gak? Iya, bendina Lah kan. kudune sampean iki sing bendinane awar karo bojone sampean tapi bojone sampean ayune kaya ngono mangga mbok tinggali ae. Mbak Elisa Sugeng Dalu. Sampean iki kudune setia lho Mas karo bojone Lah sampean. yo wis iki acarane mantenane Mbak Elisa karo Mbak Kiki. Bojone sampean iki tunggu ana ning omah. Sampean iki wis gak wayah nyambut gawe, Mas. Lah terlihat bosor nyambut gawe. Bugoni cinta tok. Ya ben, Lah, lah saking cintane yo. Ya kerja dikin lho nek wong omah-omah ki ya bener tresno. Ning ya kudu Ya timbang. berarti bojomu jangan kerja. Lah yo. Kan jare cinta ora iso ya kan ning omah Ora. enek putrane. Lah iya kaya Sugeng Dalu Mbak Elisa. Selamat malam. Neng lho marah. Nggih. Mbak Elisa dan juga Mas Dandi tentunya. Elizabeth. Wis witas. Oh iya. Ditanya Mbak Elisa. Kok ngerti sampean? Barno kok nisapa sampean? Lek Elizabeth Kuitas. Elizabeth itu sebuah nama brand Mas. Lah iya. Bambang. Ya tukane Elizabeth itu bisa sabuk, bisa tas, bisa Yo. baju, bisa sandal loh. Tukane bojo. Sugeng Dalu Mbak Elisa. Oke, Mas Dendi. Napa Mas? Genah-genah malam bareng kok yo. Lah iya. Anu Mas Dendi bekerja di bidang kesenian. Coba Mas Dendi kerjanya di mana? Oh, Atau iya. di instansi apa? enggak aku mau mek takon ngono Ya, tok. Mas Dendi kerja nggih? Mas Dendi batuk. Wis roh patok takok. Ya ora. Minum komplek, apa komik? Komik. Minum apa? Komik. Komplek. Komik. Ya jangan berkah kompleknya Komik. sapa. Komik. Kalau budal. Ya, ditanya kerja sebagai apa? Guru?
Bukan. TNI? Saya di BRI cabang Kediri. BRI? Iya. Nah, ini utang-utangannya benak ini. Iya dong. Ini utang-utangannya benak. Ini BRI. Bank, perbankan. Bank Mbak Elisa BRI. mesti guru. Lulusan Universitas Erlangga. Mbak Elisa Surabaya. sekarang jadi apa? Jadi orang tuh. Sekarang kerja. Kerja. Iya kerja apa? Klinik. Dong, Klinik kecantikan. Klinik Tongfang. Klinik kecantikan di Kediri. Oh, wow, jadi perawat. CS. Campur sari. Kata kowab lo. Cesa campur sari. CS ya, Bang? Klinik customer service. Tuh. Customer service. Customer jadi melayani. Sopo sing teko ora kok campur sarinya apa campur sari, Mbak? Masa lulusan Erlangga campur sari? Tidak kira kliniknya nek campur sari ini ngono lho, Mas. Maksudnya bagai cleaning service apa? Klinik Customer service. Customer service melayani ngono lho. Lah podo. Mboten Mbak Jadi saya. cleaning service ya, Meneng, Mas. mboten jenengan kan. Ini kok ngene cleaning service. Aku sing cleaning service. Ora. Ngapunten Mbak. Ora, sampean iki anu tukang kebon. Iya. Mbak customer service. Mbak Elisa. Lah Kok iya. iso Mbak customer service sih lho? Komen kleru. Ya Mbak Elisa kerja customer service. Mbak di Elisa, klinik. pacaran sama Mas Dendi sudah berapa hari? Udah 2 tahun. 2 tahun berapa hari? Tekon ku lho berapa hari? Ngene. Sampean lek bener-bener cinta, berarti sampean ngitungi. Loh. Bocah iki kok piye to? Ya 2 tahun berarti 3 1 bulan berapa hari? Anak sing 30, anak sing 31, anak sing 29. Wis kamu ngitung piye? 1 tahun itu 365. Ping pindho. 365 dikali 365. Loh. Ditambah. 365 dikali 2. Ditambah 365. Allah ya kan. 365 tambah 365 pira, Mbak? Loh. Lah kowe kok takon lho. Lho 680 680 berarti sudah 680 hari. 780. 80. Lah wi lho sing bener sing ndi aku ya ora ngerti. Iki lho bengok kayak bener-bener 2 tahun berarti ya. kalkulator. LDR. Sebelumnya LDR. Sebelumnya LDR Mas Dendi ndek kota sama ndek Jombang. kene. Mas Dendi asli Jombang. Oh, Mas Dendi Jombang, sampean sini. Oh, gitu. Terus ketemuannya di mana? Ketemuan. Kaya takok barang kok iki barangnya. Ya ora timbang rene sing takokne Yo kok. yo. Ketemunya di mana? Ketemunya dulu di mana kok bisa jadi pacaran terus akhirnya nikah? Nih yo ketemune mbok menawa Mbak Kiki iki nabung ning Mas Dandi. Mergo kan ning bank. Nyapa sampean sing jawab e? Lho lah yo nyapa to nek lancang ram jawab e. Ketemunya di mana, Mbak? Ketemunya nggak sengaja. Gak sengaja, Dek. Tenda biru. Nggak sengaja. Ketemunya Mak Jegagi. Gak sengaja ini endi? Lek mun nakoke sampe abang lho wajahe. Loh, ya kudu jelas lho, Mas. Iya. Awak dhewe ngene iki iso dadi seduluran ngene iki ketemune nek endi? Ning ngene wayangan. Ning wayangan ning panggung. Pertama kali ning wayangan ning wayangan. panggung kae langsung. Ngono lho, Mbak. Lah iya sampean kudune lho, Mbak. Aku iso ketemu karo Tia, Iya. ketemune teko apa? Teko Panggung. sosmed. Sosmed. Sosmed dari sosmed akhirnya ketemu. Nah, ngono lho, Di Mbak. panggung. Ketemune nanti. Cepet, sabra. Pane Sampeyan gula ngono karo toh. aku. Ketemunya di mana, Mbak? Ketemunya dulu teman apa ya? Mbah. Lah kok takok aku temen mbah. Sampe nek suwi iki kok malah sampe engko lho iki kok mek Gak teko. apa-apa, gak apa-apa. Mek teko ketemunya tok lho iki kok. Ketemunya nggak sengaja. Temen apa ya? Yo paling pas anu mlaku-mlaku terus ketemu. Ya, Hah? gitu loh. Jadi Oh. mlaku simpangan gak sengaja terus ketemu ngono lho. Oh, ngene Mas, ngene Iya, Mas. jadi- Ngomongnya sampean dadi Mas Dendi. Dendi. Aku Mbak Elisa, Mbak Elisa. Elisa ya Mbak toh. Kiki, ya. Nah, dhewe iki padha-padha mlaku-mlaku Aku nih. ya toh. Aku Ah. nggawa kanca, sampean nggawa kanca. Akhirnya Ah. dhewe simpangan Simpangan nabrak ngono. nabrak. Nah, ngomongnya ngene. Ah. Oh, sebutan saja ini lho. Bangsat. Tata mana Iki dibuat tenan ya, Nyok. Oh, tok mana dhewe ketemu ngono. Ya ketemu-ketemune iki dibahas. Ngerti ra? Oh, kabar-kabar.
Gelunganku cepot iki lho, ngawur deh. Cuman biyen ya Mbak Elisa ya ora nggih gelungan ngono. Wes. Pokoknya intinya ketemuan, simpangan, des ngono lah, terus akhirnya pacaran itu Mas. Terus dadi rabi ya dadi mantan aja. Ayo nyanyi yuk. Nyanyi lagunya apa, Mbak? Mbak Elisa sama Mas Dandi mungkin ada kesukaan lagu apa? Kok iso sama nanggap aku, gak nanggap liyane apa Mbak? Bocah iki piye to? Oh gak maksudnya, Ya. maksudku piye Mas? Sabar. Sama lek ra iso meneng, Kan. tak tewu tenan lho. Iki lho boyokku rasa mikir kuwi. Ngefans sama aku ya Mbak? Ya banget. Banget. Kalau gitu tahu lagunya Niken apa aja? Yang sering tak puter ya. Iya, iya, iya. Itu Kawitaning Sinawang. Iya. Terus Nyawiji juga. Iya. Terus Apa ya? Banyak sih ibu yang terus sekarang mau dinyanyikan lagu yang apa? Kawitaning Sinawang. Kawitaning Sinawang itu ya? Iya. Pakai gamelan atau pakai musik aja? Nganggo ketongan ya. Apa? Yang seru aja. Oh yang seru aja. Iya. Lah kok enek Nanang. Iya. Keporo nyongot. Nyanyi di sini ya, berdua ya. Joget aja. Lu nggak apa-apa, mumpung ini dipercaya YouTuber banyak sekali loh. Iya ini sebagai dokumentasi. Atau mungkin gini aja. Iya, foto Kita foto foto dulu. dulu. Mana HP-nya? Mana HP-nya? Mbak, sampai nanggap nikah ini ora rugi, mereka ngodur prase HP gitu. Mas, Dalam tolong ya. foto Mas. Apa neh to ki? Rada nengah kene, Mbak. Mas, tolong Mas, ini Mas. Tengah di tengah. Mungkin kalau Mbaknya nggak mau nyanyi sama Niken, kita foto dulu. Oke. Ibu mboten kersa foto, Bu. Mengke mawon nggih. Ibu sekalian nanti aja nggih di rumah nggih. Siap. Ihaho. Boyokku. Di sini aja nggak apa-apa joget bareng kok ya. Nggak, lah ngopot masa di sini aja sah. Enggak di sini dulu Mas. Di sini aja. Lo belum ada embel-embelnya sudah turun. Wis. Ya. Dipinangkani Kawitaning Sinawang ya, Nak. Oke. Kayang ini nandang loro asmara jroning nolo mangembar arom puspita dahat rasaku sesanding marang sliramu ayu memani jantungku. Terima kasih Mbak Elisa, terima kasih Mas Dendi. Gambar
Kawitaning Sinawang ini adalah sejarah bagi Mbak Kok Kiki. pusing to Mas? Kung cawi to men. Syah, wong aku mau tak gaduh-gaduh. Iya. Sebuah perjalanan di mana Mbak Kiki dan Mas Dendi Iya. bermula dari bertatap mata. Iya, tapi ini Kawitan. tadi arek-arek ini tadi agak gelentem ya, nadanya kerendahan loh. Ya nggak apa-apa, nanti tak marane ya. Anu besok-besok nadanya agak tinggi ya. Nah, wes. Gimana Wis sih? tak Nggak seneni. apal-apal. Ya ini masih menghibur warga masyarakat ono telata sumber petung adan-adan burah no. Iki acarane no sini anu Mas. Apa? Sekaligus peresmian SD Negeri Adan-Adan 2. Ora, daleme iki patra ya ning ngarepe SD. Ngono lho, ora kok peresmian SD. Nyapa Udah ya? SD wis suwi ya diresmekne. Ya, Yo, sok menawa ben anggap kesakurane. dhewe. Sok ben anggap dhewe. Yo. Oh, ngono ya? Iya, yo saiki ngaturke lelipur apa kono, monggo. Oh ya, aku suwi gak tahu nganu sampean, nyanyi mbek sampean. Coba tes nada dong. Iku mesti ra kenaneh iki. Nadane E. Pola. Wes D D D. Wes wancine tansah Puasno. Apa Mbak? Katakno karo pilihanmu saiki tingkahmu tak ngangani ning kahanane kowe wis ayem ning beda ati sanggas umpama lintang kaiso tak sambati mesti iso ngancani aku sing lara ati ditinggal kembang sing paling tak tresnani sing biyen janji ngancani tekane mati Dewi ngisi mesem guyu bebarengan ora krasa saiki mangkari anganan kowe wis nemu ayam sing beda wis mesem guyu karo wong liya munggah nadane munggah kurang dhuwur nek. kurang dhuwur Popo timbang barang loro ini lagu perdana Mas. Lagu perdana. Heeh. Lagi iki ning kene sama nyanyekne. Ora asine ping telu Lah ya ngono. tapi kok. luwali ate Ora apa-apa no. Mergo anu Mas sampean iki kakek. soalnya ngene Huk aku terlalu bosan menyanyikan lagu zaman saiki Lah piye to wong yo iki sebagai tuntutan. kita kasih lagu yang lawas-lawas Mas Yo, lagu apa nak? nadane Mas Oh, D C Allah ya kan. Biar. B mayor berarti Lagu akeh menurut. kananku iki apa
Apa piye nadane? Sik tong ora pas. Maaf, ya maaf. Kahanan. Ku iki yen tak umpamake koyo cahya ning bulan kang kalingan meko. Rev ya. Oke. Tak lilane lungamu nadyan apa jroning rasaku papaswating atiku kasayat welas rasamu nadyan tunungmu aja nganti ngaleke aku kenangan lan sliramu dadi memani ing kalbu umpamane kowe bali nambani larane atinde semono tak anteni kowe bali bebarengan nyambut tresno di semono. Tepuk tangannya mana batikan. Aja. Bocah iki lek nyanyi lek gak madhep aku no kurang afdol. Ketok yo. Au. Apa no? Siap, Mas. Au. Apa toh? Apa? Lebih Mas. Kena ampal. Iki sabone letong dadi. Jangan Mas. Dadi genah sikilmu ki mambu letong. Kena ampal. Kadung nyanyi penama. Aduh. Tapi kok mlebu no Mas. Iya wis tenang, ampal ilang no. Dikelompokne piye? Oke, bersama Mayangkara dan Ikan Salindri. Enggak lelek ya Mas. Ya. lawas jek apa lagu anyar saya maneh nganggo Jawa ya apik, pop apik, qasidah becik, Thailand apik. Sekarang apa? Mumpung penontonnya masih banyak, Iya, no. kita tampilkan sindengan Mayangkara. Iya. Diiringi dengan spot Apa? Jaipong. Oke. Malang keke Mas, persiapkan dirimu Tia ya. Sing apik koyo ndek sing diwarai Pak Soleh kuwi lho. Sapa? Pak Soleh. Iso to? Iso. Wah, apa mlaku wis bingung lho. Kok arep jaipong. Ayo. Iso kudu iso pokoke. Sindengan Mayangkara renek sing ra iso. Ya to Mas. Iso pilihan kok. Engko terakhir dhewe Mas Bambang. Dadah. Ya. Aku wakile iki. Tak kei sontone 6. Tak kei sontone 6. Malah entak tak turun tak tuk entan. Ampun baik-baik saja. Malah ngateng. Bojomu ayu lho, Mbon. Wis panjang bahas kuwi. Kabeh mbok bahas. Lah yo. Anyar neh cacahe. Bojomu ayu lho Pak Pot. Kok panggah mbok tinggal selingkuh ae. Iya.
Aja lambe guntir. Monggo meja nomor 750. Tuh. Yo. Op. Walang kekek menclok ning tenggo mabar maneh menclok nang pari aja ngenyek ya Mas karo wong wedok yen ditinggal setengah mati Yo, aus. Aus. Ning
rezekine kathah barokah. Sing ngarep walange apik ning mburi walang sangit. Walang sangit. Ya nak. Sampeyan lho ngelokne. Nyapon. Sampeyan opo iso njukit ngene iki? Ga iso aku. Mas Bambang urung. Meneng. Mas Bambang urung wis diomongi terakhir kok malah mbondekne piye to, Bon? Ora iso lho nak aku. Iya. Ya iya. Alah wis pokok rata. Pokoke joget. Ora adil. Ya wis adil kene. Ki nyanyine apa neh? Nyanyi? Nyanyi no. Dikancani sapa? Duh, berempat dong kita. Oh, walang sangit. Kakek. Ora itu. Kakek. Oh, kene. Yes. Ngomong sitok kangelan ditambah telu neh kene ya. Ora makan, Pak. Ora makan. Pakai ini. Iya toh, Pak. Mie kok mie. Oh, mie. Pak Iya D. toh, Pak. Rumah saya bakul sempol, Pak D. Pak, Mbah nih. Mbah, Kuwi ngono, Kong. Kuwi ngono. Apa? Lek. Kok iso celeng lho. Lek. Piye to kupinge jene? Kok iso tekan celeng bagus kok. Pak di aku putune sapa? Nyanyi ya. Aku wis gedhe. Halo sapa? Dipasne sik tanadane dipasne sik. Apa neh to iki? Iki jane Pak di aku putune sapa? Asal aku wis gedhe. Bisa melu sapa? Bapak Ibu saiki wis ora ana. Saben dina tansah nelongso. Pak di aku putune sapa? Enak ya. Karo sing kuwasa wedenono pati sisa neraka. Waya canom tapi lagune campur sariana. kesenian apa to? Kesenian ngawinan.
tenan beluke kagen pun. Ya. Kuwi lho nek kono kuwi lho wong. Kuwi lho Mas, kuwi lho wong. Mas. Anu kowe njajal Namane lek durinan beluk. Duduk kuwi. Duduk kuwi. Sing seragaman ireng lho. Iya. Kadang sing tak Ya nek nyanyi apa sing kira-kira kabeh iso joget no. Ya, dikai sing Lah iki mawur tira. Nyanyi lagune seragenan itu. Iya. Ibu-ibu wis tangane sing ngowel. ngowel be Mas Ayae. mergo gemes bila sama Tok joget. tok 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 tok. Clang. Tok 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 tok. Clang. Lah ya gemes pengen ih ngono. Wah, jan enak ya Mas Ayae. Enak. Manclang apa? Jan Kowe pomo wonge gedhi nok kuwi pas yo. pas. Pas lah sampean Mas, kan gedhi yo. Ngece wi kan ngece. Ngece wi. Loh, Apa sing gedhi? lek gedhi ngono. Lek gedhi. Lek cilik malah wus. Ngompes. Wus. Tahu nih blas yo. Apa? Apa lagune nak? Apa? Ya. Lagu baru. Ki mau ketawa lurung nyanyi lagu anyar, Mas. Ya. Yo. Aduh sayang, ngapun. Otak. Pane kaya dirubung gurem. Dene sak piro dene? Ya pas berarti. Mas Bisma. Langsung kotak-kotak yo. Ya. Ya, kita pemanasan dulu. Oke, oke. Nah, Sini. Bapak Ibu, para posisi mana suaranya? Kowe nyapa melok bengak nyapa? musisi. Musisi. Oh iya. Musisi. Lagi. Musisi mana suaranya? Yang di sebelah sini mana suaranya? Masih semangat Ibu? Masih. Yang di sebelah sini mana suaranya? Yang di sebelah sini mana suaranya? Mana suaranya? Yang di sebelah sini adik-adik mana suaranya? Ini kan Mas itu Bisma. kancane. Aduh sayang, ampun saestu. Yen dereng sampun nuruti omongan kamu. Sesumalan bayake lo kepiye carane. Kesenian apa to ki? Kotak-kotak. Kotak-kotak. Nyempluk pusakamu. Ora apa-apa nduk ndas rapati kangge mbok ben. Ya ditugelek lho. Ya. Kangge sesuk. Ketak gulune. Yo, Tinggo pajangan. rumah sama ndas kidang ngono kan. Lan ganti ndas Bambang. Ya nyanyi. Kotak-kotak ya, yuk. Ayo Kara. Saben dina rasane ra karuwe. Ngombe kopi lagi ning rasane kae tenan. Mangan manggut ele ning rasane kaya tempe. Apa kaya ngene rasane wong ora duwe. Ayo Mbak. Cintaku bonosan. Terus lek mudulinan keluk. Anggite pekancane ra plepeken ngono apa piye? Keluke lek ambune baby ki ngono sik ra apa-apa Mas, ketamba luwe. Ambune? Ambune badhet. Lah iya. Aku Lara ning irung. kaya sapi ya rumah. Senang adon lho. Terus Adon. ning ngono iki ana liquid e. Ben ambu-ambune nek rasa-rasane. Ya nak, siapa Ya. ya? Ya. Di sini ada artis satu kali lagi. Siapakah dia? Niken Salindri. Iya tuh bocah iki. Kok nanti saya kon. Ini loh nak ini Jepang ini. Ini keluarga besar ini. Iya. Oh ya, mungkin ada permintaan lagu apa? Mah liyane wi.
Gak iso aku lagu kuwi. Anu Mbak, lek jenengan nyuwun tamu undangan kene duduk percetakan dadi. Gak iso aku lagu kuwi. Lali. Lah! Pajan cuwocok sampe lagune. Apa lagune? Ayo mas. Apa? Mas Bisma tolong kendangin ya. C. Magadir. Ora tali kotang. Apa? Tali kotang iki. Buke yo ngono njaluk tali kotang. Ya. Iki mas taline uculi dewe. Maraga bebareng-barengake. Sebabe Aku dijodohne karo malah karo sugih kae. Wis cukup mong semene wae. Aku ya pengen sugih. Piye? taman wis sugih. Aduh Kang Mas Bambang Balowo. Iya, Dek. Aku ora bakal lilo yen Gusti ngaparengano mesti balo. Anggere tibane Tali nikan salindri tak simpen tekaning pati niken salindri tresno wujud kang suci. Iki kesenian apa? Apa kau lah ngono? Iya. Kepara nyongot nih. Gadek kena. Ya. Ya, tali kota. Nini dia tak titis tak ding tak ding tak titis. Ayo Pak Bot. Bos sambung sangen. Nah. Jalan. Biyen wis setatu Lagu-lagu ngene iki malah enak ae. apa meneh sing nyanyi niken salindri. Malah Sing seneng aku. Wah, tenan kono. Tenan. Carane ndidah mutiara Kependem. kependem. Nah, lagu lawas Tul, tul, didah. tul, tul. Tul, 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 Ya, tul, tul. iki sono wektu awake dhewe pukul 11:30 ya ta. Oh ya. Saiki apa sing arepmu aturke kanggo pisungsung? Saiki jam. Jam 11 no. Ya. Ini Wow. jam 8. Wih, jam di jam 8. Sik sore jare. Ya nak, Tapi alhamdulillah ya Allah Mas penontonnya lho. Loh. Anteng si antusias, coba anteng. sampean sorot Mas lampune Mas, disorot sik penontonnya. Penonton Mas Leting. Nah. Bisa gak? Bisa. Nah, warga Sumber Petung. Sumber Petung. Lah. Luar biasa. Tepuk tangan kanggo warga Sumber Petung luar biasa. Oke. Masya Lho, Allah. Nak. Sing tresno karo sampean sawan sing nunggu. Terus ngene iki akan ya malih sungkan arep ngewahi lagu apa neh Mas? Mas. Sampean nyanyi apa lah sembarang ngentut ta sampean dirungokne anjene. Dijel Saking dijel. cintane. Ya aja ning kene, mergo saking senenge. Aja meneh kok roh blegere roh suarane kuwi lho seneng. Wis Mas dipateni Mas Ulap Bapak Ibu tepat kene. Mas ulap. Sing sari malih melek ngene. Wis ngono lagune apa manut wis. Ayo.
Ya, Nek. aneh. Semangat dong Mas Bambang. Dadi mau nginggu kah macan turu malah. Apa? Putih ora kependem. Putih ora kependem macan turu. Ya njumbuhke kahanan wong iki. Ngono. Yang semangat dong, yang semangat dong. Sayang, makan sayang. Gak ngerti Mas. Rong aku kuno ngedumne Ya MBG. yang di HP lho, Mbak. Ora. Rapene nyar rapene. Kulino ngedum MBG ya. Yalah. Ya. Trak tak dis tak disin tak mundul. Yuk. Seka. Mbok. Neno neno nenen. Oh ya ora kena ya digeseka. Ha iso. Kaya bangsong. Opo-opo Sopo sing nganggep wong murah.